Halo, selamat datang kembali di channel YouTube Ita Surojoyo. Apa kabar semua? PPKM masih berlangsung ya, tapi semoga semuanya sehat-sehat. Nah, kali ini saya akan membaca cerita anak-anak. Ya, seperti biasa, masih dalam bahasa Jawa. Fabel anak ini saya dapatkan dari website. Ya, ketika saya browsing, saya nemu cerita yang bagus yang bisa dibaca buat anak-anak. Dari budayanusantara.web.id. Nah, nanti bisa dicek juga ya cerita-cerita lainnya di sana. Tapi hari ini saya akan membaca cerita yang berjudul Jago, fabel buat anak-anak. Oke, mari kita baca. Oke, dengerin baik-baik ya. Jago. Ing alas kidul para kewan padha sambat anggone golek panganan ora bisa entuk akeh. Sebabe yaiku para kewan yen tangi wayah srengenge wis jumedhul ing langit. Mula panganan ing alas padha kalong dijupuk para kewan saka alas wetan sing tangine luwih gasik. Yen arep golek bengi ora bisa weruh amarga peteng. Para kewan mung bisa pasrah karo kahanan. Yen ngene terus, suwe-suwe awake dhewe ora oleh panganan, kandhane wulung. Iya long, becike piye iki? Saurane kelinci. Apa iya awake dhewe kudu njaluk tulung maneh marang lawa lan manuk gethupuk? Lawa lan manuk gethupuk uga butuh golek panganan dhewe. Ora bisa yen terus-terusan nulungi awake dhewe. Para kewan ribut maneh. Banjur ditengahi karo wulung. Kancil usul yen masalah kuwi dikandhakake marang raja. Para kewan sarujuk. Trowelu lan Kancil diutus kanggo nemoni raja. Wulung mabur ngubengi alas. Ing dalan weruh ula kang lagi nglungker ing ngisor wit karo nangis. Wulung banjur takon marang ula kuwi. Ula kandha yen dheweke wis seminggu ora mangan. Amarga tikus-tikus ing alas wis dipangan karo ula saka alas wetan. Ula njaluk tulung supaya para kewan saka alas wetan ora teka maneh ing alas kidul. Kepiye carane supaya para kewan ing alas iki bisa antuk pakanan sing cukup? Pikire wulung. Amarga terus mikir kahanan alas, wulung mabure dadi ora bener. Banjur nabrak kebo sing lagi leyeh-leyeh. Wulung njaluk ngapura lan takon marang kebo sapa duwe simpenan panganan. Kebo cerita yen suket-suket ing alas kidul wis padha ora seger maneh, amarga diidak terus karo kewan saka alas wetan. Ora suwe Trowelu lan Kancil bali. Nanging mung bisa meneng, kaya-kaya ora ana asile. Bener, raja ora bisa apa-apa, amarga raja uga kangelan golek panganan. Wulung mikir maneh, banjur nemoni manuk gethupuk. Wulung njaluk marang manuk gethupuk supaya bengi kuwi mabur tumuju alas wetan. Supaya bisa ngerti geneo para kewan alas wetan bisa tangi gasik. Bengi kuwi manuk gethupuk uga enggal mabur tumuju alas wetan. Banjur melencok ing wit sadurunge dalan mlebu alas wetan. Manuk gethupuk ngenteni tekan esuk teka. Jebule sing marai para kewan ing alas wetan tangi gasik yaiku swara kluruk saka sawijining kewan sing ana ing kampung. Sadurunge padha ngerti, manuk gethupuk enggal-enggal mabur bali nemoni wulung. Kabeh sing dideleng diceritakake marang wulung. Sakwise ngerti, wulung banjur mabur tumuju ing kampung goleki kewan kuwi. Ananging ora ana. Dina cedhake wulung mabur maneh goleki. Ora ana maneh. Wis seminggu wulung bolak-balik. Ananging kewan sing digoleki
tetep ora ana. Apa kewan sing bisa kluruk iku ana ing alas wetan? Pikire Wulung. Banjur mabur tumuju alas wetan. Sadurunge mlebu alas wetan, Wulung nyemplung ing lendut supaya ora dikonangi yen dheweke dudu kewan alas wetan. Wulung mabur kanthi ati-ati mubengi alas. Srengenge wis kari separo, ananging Wulung isih ora ketemu karo kewan sing bisa kluruk. Amarga sayah, elang banjur ngaso ing ngisor wit cedhak kali. "Tulung, tulung!" Wulung kaget banjur goleki asal swara mau. Ana kewan sing gletak ing pinggir kali. Kewan mau diseret dening Wulung banjur diwenehi banyu. "Sapa kowe?" pitakone Wulung. "Aku Pitik Jago," kandhane kewan mau. Pitik Jago cerita yen dheweke diculik para kewan ing alas wetan. Amarga para kewan mau ngerti yen ana manuk gedhupuk saka alas kidul sing ngindemi. Wulung banjur takon apa dheweke bisa kluruk kaya sing diceritakake manuk gedhupuk. Pitik Jago mantuk-mantuk. Banjur ngomong yen dheweke sing marahi para kewan ing alas wetan tangi gasik. Uga ngerti yen panganan ing alas kidul wis padha kalong, amarga dijupuk karo para kewan saka alas wetan. Wulung ngajak Pitik Jago melu ing alas kidul supaya aman, uga supaya bisa marahi para kewan ing alas kidul tangi gasik. Pitik Jago sarujuk. Itung-itung kuwi kanggo balas budi marang Wulung. Para kewan ing alas kidul wis ora perlu kuwatir maneh. Saben esuk Pitik Jago kluruk nggugah para kewan tangi gasik. Panganan sing digoleki bisa nyukupi. Para kewan ing alas wetan ora ana sing teka maneh ing alas kidul. Para kewan padha bungah atine, padha makmur uripe. Judul. Nah, bagus kan ceritanya? Fabel ini bisa didengar sambil bersantai, sambil tiduran, atau sebelum tidur. Nah, jika bermanfaat, silahkan channel YouTube ini, channel YouTube Ita Surajaya, di subscribe, like, and share. Terima kasih sudah mendengarkan Ita Surajaya bercerita. Sampai ketemu di fabel-fabel berikutnya atau cerkak-cerkak berbahasa Jawa lainnya. Rahayu, swastiastu. Goodbye.